Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana karo Bandung. Iki Bandung iki arepe. Gini. Arepe opo jenenge? Ndeleki surat cinta. Njoko nang kamar pos iki mau. Makane iki mau bar masak-masak, bar gawe tahu isi tapi urung tak isekno nang tahune. Seket mateng-mateng. Durung tak masak saiki tak tinggal dhisik. Mbojone yo cek turu kok yo en rung tangi. Ya wis ngono lho, aku tak budal dhisik. Dongakno nang kono yo. Enak bayaran. Nah, lho iki, masih isan karo kirim barang lho. Tak cangkinge liwatan. Liwatan ambek JNT lho. Mangkane kita cangking pisan timbangane ngenteni Mas kok kesuwen. Iki nang budal. Budal yuk. Yuk. Wis tutup bunyi. Tunggone iki segera dikirim ben nyampe lur saken iki yo. Oke, tak mlebu dhisik. Google AdSense. Cinta. Google Action. Action. Google AdSense lho iku Mas. Masiku lho. Ayo iki golek Google AdSense. Iki wis teko kantor pos. Nah. Cuman Google AdSense gurung. Belum dateng lho. Digoleki ning kono-kono sik urung ono berarti urung teko sik. Engko tak tilpune. Mlete kok ruru anggone. Nunggu jadi, dulu sayang tapi ya. Tapi iki sabar. Satu bulan lebih. Udah ya. Satu bulan lebih, satu bulan setengah. Tapi ya, gurung teko yo, dengeren yo. Iya dengeren. Ini jeneng dia wis teko. Konten biasa itu satu bulan langsung nyampe. Oh, ya Mas yo. Iya. Yo saya langsung. Ya udahlah, aku tak balik nang omah dhisik. Eh lalur, lon tak parani rono tiba. Google Action-ne gurung teko, sedine ora eneng gagal bayaran lur. Ora apa-apa wis, pokoke sing penting semangat ngonteni. Jarno, wis gak apa-apa, dinteni ae sak teko-tekone ya lur ya. Ora apa-apa. Ya lah, jarene wong gak penting jar muni ngono. Maya kok wong iku. Gak penting gak usah metu duwe. Ya iya. Lah nek gak penting ben ora oleh bayaran iki ya apa. Eh lha wis bano wis ya. Sak teko-tekoe, sak tau-tau-tau-tau wis babah. Wong jarene ngono iki wis jarene nek ora telung wulan ya rong wulan ta sak pira wis bah sak karepe ora sah dinteni cek durusi cacah aku ra mudeng ngono-ngono kuwi ra ngerti wis pokoke ngerti nek nerima dhuwit ngono sing gampang sing ketok moto yo nek ngono-ngono iki kira paham makane yo kadang-kadang ngono iku belajar bali sik komen lho iku biyen yo uri cacah ngono iki lho lho lagi ngerti nek iso ono pesane maksudnya pesan biasanya kan pesannya kan langsung sih lur kadang kan ono sing permintaan pesan ngono ku lho gak ngerti Bandung iki ora ngerti pokoke Bandung iki nyekel HP isoke meko singgo telepon WA terus sampe balesi komen wis liyane iku ndelok apa-apa iki ora ngerti dan Bandung nek cekelan HP iki Bandung nek cekelan HP iki lek bengi tok Bandung iki cekelan HP iki nek bengi nek arek-arek wis turu nek gak ngono sampe ngerti yo tak cekel ngene Singuna. Wis ngalah tak kekno wis polene wurung kadang ana wong WA iki lho lur gak ero sampe pirang-pirang dino mergane pone gak sampe mati sejaluk iki ra oleh kajal-kajal gak karuan lho kok sawangane mbae kok rebutan sampe cek cilik ngono lho kepiye gak yo lah ya wis lur ngono wae ta lur aja sesuk suwe wong iki gerai mah gak tau tok monggo iku mah kok oleh langsung ngene halo dulur iki Google Action ku wis teko aku kate ngene Tapi gagal. Kecewa deh. Ora popo tapi ora popo. Sabar Bandung ngenteni. Sak tutuk-tutuk e ya lur ya. Ya wis ngene lur ya. Iki Bandung kape tak nutukno lakon. Lakone iki kok wis nutukno ngono-ngono iku mang nungguri ka mang. Ya wis aku sampeyan dulur taboke Bandung dimanapun anda berada moga-moga saya doakan sehat selalu, panjang umur, banyak rezeki dan selalu dimudahkan urusannya. Amin ya rabbal alamin. Dadah. Assalamualaikum.